والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يا وهاب ألهمنا الصواب وجنبنا الزلل. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما وهدى وإخلاصا يقربنا إليك يا رب العالمين. Monggo dipun waos sareng-sareng. Bismillahi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada ma kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahara ad-dahirin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh Masjid BSA Babu Salam ingkang dipun muliakan dening Allah. Monggo kita sareng-sareng ngikuti pengaosan ing dalam subuh menika. Salah setunggalipun tugas kita sedaya nggih menika menjalankan tugas kita sedaya thalabul ilm nggih menika numprih ilmu. Hadirin ingkang dipun muliakan dening Allah, sampun kasebut ing dalam kitab Wasiyatul Mustafa inggih punika wasiatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun sampaiake dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Nggih. Niki wasiatipun Kanjeng Nabi ingkang dipun sampaiake dumateng Sayyidina Ali karramallahu wajhah ingkang tujuanipun disampaikan dumateng kita sedaya supados dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados wasiat niki boten dipun sampaiake dumateng Sayyidina Ali mawon, ananging ugi dipun sampaiake dumateng kita sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu Ya Aliyu, he Ali, tamanna arep-arep sapa Jibrilu malaikat Jibril ayyakuna ing yen ta ana sapa Jibril iku min bani Adam setengah saking bani Adam lisab'i khisalin krana arae pitu pira-pira tingkah. Terus Nabiullah Adam maupun malaikat Jibril nggih. Malaikat Jibril niku pingin dados menungso kados kula panjenengan sedaya. Dados salah setunggalipun nikmat Allah ingkang sangat ageng ingkang wajib kita syukuri inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala nakdiraken kita sedaya dados menungso. Malaikat Jibril ingkang tugasipun beto wahyu ingkang sampun ngertos fadilah amal niki pingin dados menungso nggih. Terus kok kita niki dados menungso kok mboten nglampahi pitung perkara niki nggih, terus pundi nak ngarani nggih kebacut. Malaikat Jibril nggih, malaikat ingkang paling mulya, tugase ngirim wahyu dumateng Kanjeng Nabi Muhammad pingin dadi menungso gara-gara pitung perkara iki. Terus awak dhewe wis ditakdir dening Allah Subhanahu wa taala dadi menungso kok gak nglakoni pitung perkara iki nggih ngapunten kebacut. Wal a'yazu billah, pokok aja sampai kita niki ninggal pitung perkara niki sebab kufur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kita dipun paringi Gusti Allah nikmat dipun takdir dados menungso nggih. Niki malaikat Jibril secara tidak langsung memberi kabar kepada kita, wahai manusia, ini loh ada 7 amalan yang luar biasa.
Kanjeng Nabi Muhammad juga memberi bocoran kepada kita, wahai para manusia, ini loh 7 amalan yang luar biasa kamu lakukan. Jibril ingin menjadi manusia gara-gara 7 perkara ini, maka lakukanlah 7 perkara ini. Karena 7 perkara ini ringan, akan tetapi fadilahnya luar biasa. Paham ya? Nah, ingkang nomor tunggal as-shalawatil khamsi ma'al imami. Penyebab ingkang pertama, niki pingin menjadi manusia. Malaikat Jibril ingin menjadi manusia karena hambanipun Allah Subhanahu wa taala, satu-satunya hambanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang saged nglampahi salat jamaah niku menungso. Malaikat Jibril pingin dadi menungso. Penyebab sing paling utama supaya malaikat Jibril iso nglakoni salat jamaah. Ya, pun jelas. Nah, masalah salat jamaah, salatul jamaah afdalu min salatil fardhi bi 27 darajat. Panjenengan pun ampal sedanten salat jamaah niku ngungkuli salat dhewe, ngungkuli 27 derajat ganjarane. Terus ingkang paling penting malih, bahkan niki malaikat Jibril ingkang ngertos fadilah-fadilahipun pengin dadi menungso supaya iso nglakoni salat jamaah. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, nggih. Salat jamaah niku kintun-kintun paling saithik saged dipun lampahi tiyang pinten? Tiyang kalih, nggih. Dados nak menawi wonten kesibukan boten saged nglampahi salat jamaah ing dalam masjid, meskipun fadilahipun sing kathah ing dalam masjid, salat jamaah niku saged dipun lampahi tenggenipun griya. Teng griya panjenengan gadhahi rencang nglakoni salat jamaah kok mboten nglampahi salat jamaah, entah berapa puluh nggih, berapa fadilah yang terlewatkan karena kita meninggalkan salat jamaah. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, berbicara sekedhik tentang hukumipun salat jamaah. Terus salat jamaah niku wonten kalane hukumipun wajib. Terus salat niku wajib dipun lampahi kanthi berjamaah. Nak boten dilampahi bersama berjamaah, hukumipun boten sah. Inggih punika salat Jumat. Salat Jumat niku hukumipun wajib dipun lampahi secara berjamaah. Ingkang nomor kalih, wonten kalane salat jamaah niku hukumipun fardu kifayah. Salat jamaah ingkang hukumipun fardu kifayah niki kados salat jamaah ingkang kita laksanakaken sareng-sareng niki. Salat jamaah 5 waktu. Hukumipun niki fardu kifayah. Kok seumpami sak gampeng, kok seumpami sak kedung bondo, gitu. Kok mboten wonten ingkang lampahi salat jamaah 5 waktu sak desa kedusan kabeh. Paham? Terus alhamdulillah secara tidak langsung salat jamaah ingkang kita lampahi ing dalam masjid BSA niki terbilang-bilang nglakoni hal-hal ingkang fardu. Terus mboten sunah malih, pun naik tingkatan, pun naik fardu. Alhamdulillah niki, nggih. Terus anu malih ana kalane salat jamaah niku hukumipun sunnah. Sunnah dipun lampahi jamaah. Nggih, angsal 27 derajat niku nggih, angsal. Nah, salat jamaah niku hukumipun sunnah. Niku ketika mbok pilih wonten ingkang ngodoi salat secara berjamaah. Paham nggih? Nggih. Ngodoi salat secara berjamaah niku hukumipun sunnah. Kaya dene misalkan napa niki contone nganten anyar gitu. Nggih. Biasanya nek nganten anyar niku kan ya rada angel turune, nggih. Lah kok ndelalah nganten anyar iki kok subuhe kawanen misalkan. Aku gak kawanan aku ya. Misalkan nganten anyar niki subuhipun kawanan. Nah, misalkan srengenge pun ketok lagi tangi. Nah, niki dipun sunnahake
jamaah. Tasik dipun sunahake mboten usah salat dhewe-dhewe. Tasik dipun sunahake niki. Niki nggih terjadi ing dalam masanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tujuanipun Kanjeng Nabi niki ngulang kita piye jamaah nek wis kadung kelewat nggih. Dados ketika riyen niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan, berhenti di suatu tempat, terus saking pegele mendirikan tenda dan lain sebagainya, Kanjeng Nabi Muhammad melakukan sayembara. Wahai para sahabat, sopo sing siap berjaga di malam hari sisuk subuh nangeni? Sinten sing angkat tangan? Sayyidina Bilal. Sing angkat tangan Sayyidina Bilal. Saya wahai Rasulullah, saya siap berjaga di malam hari, nanti ketika datang waktu subuh aku akan bangunkan semua sahabat-sahabatku. Nggih pun Sayyidina Bilal melekan sing jaga nggih Kanjeng Nabi kalian para sahabat tilem sedanten sare. Nggih. Lah kok dadak man Sayyidina Bilal iki melok keturon. Ketika srengenge niku sampun ketok, ternyata engkang bangun tidur pertama kali niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langsung aina Bilal, endi Bilal? Digoleki Bilal. Piye Bilal kok gak mbok tangeni? Mboten Rasulullah mboten ngamuk-ngamuk, mboten napa-napa, mboten. Piye Bilal kok gak mbok tangeni? Jawabane Bilal, wahai Rasulullah, saya kalau berjaga selama 3 hari saya kuat, tapi tidak tahu malam ini saya sangat ngantuk dan tiba-tiba saya ketiduran. Nggih pun Rasulullah, ya wis ayo juga air wudu, langsung dirikan salat berjamaah. Nah, terus ketika kejadian niku Kanjeng Nabi pertama bersama para sahabat niku nggih nate keri jamaah subuh, tapi mboten keri sengaja, mboten nggih, pegelen dan lain sebagainya. Terus malih nak niku sing lampahi Kanjeng Nabi tujuanipun supados dinut kalian umat-umate. Paham nggih? Nah niku salat jamaah ingkang hukumipun sunnah nggih. Wonten malih salat jamaah ingkang hukumipun mubah. Salat jamaah niku angsal dipun lampahi. Nggih, lamun mboten dipun lampahi nggih, mboten napa-napa. Kaya dene salat jamaah sing salat sunnah. Kaya dene jamaah salat duha, jamaah salat tahajud, jamaah salat taubah lan sak lintu-lintunipun niku salat jamaah niku hukumipun mubah. Akan tetapi nak sholat jamaah niku kok dipun lampahi karena pendidikan dan lain sebagainya, naik derajate dados sholat jamaah ingkang hukumipun sunnah. Paham nggih? Nah, hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, kula wangsuli malih bilih malaikat Jibril ingkang ngertos fadilah-fadilahipun nggih, ingkang malaikat ingkang tugase nyampeake wahyu niku pengin dados menungso supaya saged nglampahi salat jamaah. Niki sebab ingkang pertama. Soale sampun jelas. Fa innaha indallahi kamasyyika ilal haji wal umrah. Salat jamaah niku ing dalem ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, fadilahipun sami kalian nglampahi haji kalian umrah. Nggih, sami kalian nglampahi haji lan umrah. Ing dalam riwayat lintu nak salate jamaah niku kok salat sunnah ganjarane padha karo umrah. Nak salat jamaah niku kok salat jamaah fardu hukumipun sami kalian haji pun. Panjenengan boten usah bingung-bingung pengin rono pengin rene, wis gak usah sing lakone salat jamaah wae nggih. Niku fadilahipun luar biasa nggih. Nah saat ini mungkin wonten pertanyaan, Mas, kapan toh salat kuwi dipun arani salat jamaah? Batasnya sampai sopan aku iku sik diarani salat jamaah. Nah,
Batasipun salat jamaah nggih. Dados salat jamaah niku wonten kalane fadilah jamaah, wonten kalane ingkang dipun wastani fadilah takbiratul ihram bersama imam. Nggih. Fadilah jamaah ingkang angsal 27 derajat niku saged dipun perkoleh ketika kita niki kok bidal ing dalem musala atawis masjid, kita tasik menangi salate imam meskipun sampun ing dalem tahiyat akhir. Okay. Ketika imam niku tasik wonten ing dalem tahiyat akhir, okay, kita kok moro-moro ujuk-ujuk melayu Allahu Akbar meskipun urung sempat lungguh, okay, meskipun urung sempat lungguh kok sek menangi imam ning gede salat, masih dikategorikan melakukan salat jamaah 27 derajat. Paham nggih? Nggih. Tapi 27 derajat pira ya gak roh. Wis keri akeh. Paling sing sampai kawit awal kok ngene takbir ya 27.000 atau 27 pira ngono ya. Nah wis teko tahiyat akhir tok ya nuli mbuh ilang pira ngono ya gak. Boten ngertos niku hak Allah Subhanahu wa taala. Dados salat jamaah niku saged dipun wasani salat jamaah mbok pilih kita niki kok hadir ing dalam salat jamaah, kita nderek salat jamaah tasik menangi tasik menangi salate imam. Niku ingkang dipun arani fadilah jamaah. Wonten ingkang dipun wastani fadilah takbiratul ihram bersama imam. Panjenengan kita sedaya menangi takbiratul ihrami imam. Dados ketika imam Allahu Akbar takbiratul ihram, kita langsung nyusul takbiratul ihram. Niku ingkang dipun wastani takbiratul ihram bersama imam. Fadilah takbiratul ihram bersama imam. Niku langkung ageng malih fadilahipun boten cuman 27 derajat. Ing dalam hadis disebutkan ing dalam Bukhari Muslim sampun sedana dipun sejelasake man shalla arba'ina yauman fi jama'atin la yafutuhu takbiru ma'al imami kutiba lahu bara'atan. Barang siapa yang melakukan sholat jamaah selama 40 hari, sholat jamaah 5 waktu 40 hari, la yafutuhu takbiru ma'al imam, sholat jamaah 5 waktu 40 hari tidak ketinggalan takbiratul ihramnya imam. Nggih, 40 hari 5 waktu tidak ketinggalan takbiratul ihramnya imam. Terus pun Kanjeng Nabi kutibalahu baro'atan, tiyang niku dibakal tinakdir, bakal ditulis terbebas saking 2 hal. Terbebas saking 2 hal. Yang pertama baro'atun minan nifaq, yang engkang nglampahi sholat jamaah selama 40 hari 5 waktu mboten ketinggalan takbiratul ihrami imam bakal angsal kebebasan saking kemunafikan. Ingkang nomor kalih wa bara'atun minan nar, lang tiyang niku terbebas saking api neraka. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ing dalam terusanipun hadis sakwangsulipun ngene kitab-kitab nggih sampun dipun sebataken tentang salat jamaah. Wa ma yahrusu fi salatil jamaati illa rajulun qad ahabballah. Tiyang engkang nglampahi salat jamaah, jaga salat jamaah, wong engkang nglampahi jaga salat jamaah niki mesti tiyang engkang dipun demeni dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mugi-mugi kita sedaya tergolong tiyang ingkang dipun demeni Allah Subhanahu wa taala. Lewat napa? Jamaah, lewat jamaah. Pun mboten lintu-lintunipun badhe nglampahi ngene nglampahi iki mboten saged pun lewat jamaah lamon. Niku saged dados sebab dipun demeni Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kemudian malih wa ma yazhadu fiha illa munafikun qad abghadahu Allah.
dan tidaklah orang itu meninggalkan sholat jamaah kecuali orang-orang yang munafik yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tergolong yang engkang munafik. Tapi nggih ojo ora jamaah munafik kowe yo gak, niki hae pun Gusti Allah ingkang ngasih label nggih. Minimal niki munafik kalian awake dhewe sampun ngertos nak salat jamaah niku fadilahipun luar biasa, kok mboten nglampahi salat jamaah niku minimal munafik kalian awake dhewe. Hadirin ingkang dipun mulyakaken dening Allah, jelas kita sedaya mengenal salah setunggalipun khulafaur rasyidin Sayyiduna Umar. Kenal nggih? Nggih, khalifah nomor 2. Sayyidina Umar bin Khattab pada suatu hari niki badhe berangkat salat jamaah. Kok ternyata ning tengah dalan wonten tiyang ingkang ngabari, "Wahai Umar, kebun kurma kamu di sana dimaling orang." Nah, kemudian Sayyidina Umar melayu budal ning kene kebun kurmane. Ternyata ning kene kebun kurmane Sayyidina Umar gak enek apa. Sayyidina Umar balik nang kene masjid salat jamaah sampun bakdo. Nggih, salat jamaah sampun bakdo, ketinggalan salat jamaah. Kemudian Sayyidina Umar, aku infakkan semua kebun kurmaku, hasil panen dari kebun kurmaku untuk muslimin, karena aku menyesal telah meninggalkan satu salat jamaah. Karena meninggalkan satu salat jamaah. Nah kintun-kintun panjenengan kok gak ada sabin, gak ada sabin panjenengan badhe salat jamaah kok enek wong ngomong, "Kang, sawahmu apa ditebas karo kaji iki?" Ngono. Panjenengan budal ning sawah atau budal ning masjid? budal ning sawah. Terus pas mulai ke sawah niku kira-kira getun apa mboten? Pun mboten apa? Napa? Yang penting salat. Nggih. Kitun-kitun contoh Sayyidina Umar niki kadon apa mboten? Kadon nggih. Nggih pun, nggih. Nah, semame contoh Sayyidina Umar niki kadon pun lah. Kula niki termasuk santri ingkang dekat kalian beberapa guru kula. Dalam salah satu perjalanan niku guru kula niku ketika sampai tenggene masjid mboten jamaah riyen tapi ngajak daharan riyen. Le ayo mangan sik. Nggih to? Nggih, satu tujuane nggih. Salah tujuane soalnya ya wis lesu tujuane sasijine, kemudian nggih ya dijak mangan dhisik. Akan tetapi ketika mboten nglampahi jamaah sarang-sarang kalih tiyang katakan wonten ijole, Pak, gitu. Wonten ijole. Napa ijole? Sego. Wonten mama dadak wonten napa-napa wonten niku nggih termasuk hal sing kan wonten napa mbok pilih panjenengan kok wonten napa-napa paling gak enek opahe ngono lho kanggo sing mbaturi sampean salat jamaah. Saking jagone salat jamaah termasuk bahayai niku nggih ketika guru-guru kula niku nggih badhe tindakan napa-napa ngono. Cung aku baturi salat jamaah. Nek salat jamaah iki berkat aku bareng ngaji gawa mulai ngono. Nah, jadi saking jagone salat jamaah niku kok sampai-sampai maringi hadiah dumateng tiyang engkang napa istilahnya barengi salat jamaah. Saking jagone salat jamaah. Mas Pendi sampean ya ngono ya. Nek ampun nikah niki Mas Pendi ya. Mulai mergawe no, ketemu bojone, "Dik, aku baturi salat jamaah." "Apa to Mas, aku luwih salat." Ngono to? Iki lho dhuwit Mas baturi salat jamaah. Terus bojone Mas Pendi, "Sering-sering kiri jamaah ya Mas." Mboten napa-napa niki nggih. Termasuk tujuanipun jaga salat jamaah. Wonten salah setunggalipun tabiin ingkang asmanipun Ubaidillah. Nggih. Ubaidillah niki nate terlambat jamaah salat subuh. Ngapunten, Ubaidillah niki nate terlambat jamaah salat isya, nggih critane niku ning kitab niku nate terlambat jamaah salat isya. Bar kuwi Ubaidillah iki salat isya ping 17. Gitu, ping 17. Soale salat dhewe gitu
salat jamaah niku luwih afdol 17 derajat daripada salat dhewe. Tabiin, seorang tabiin niki mboten pengen kalah, mboten pengen carry, akhirnya ketika carry salat jamaah isya nglampahi salat isya ping 17. Kira-kira pirang rakaat niku? 17 ping 4. Akeh rakaat gitu. Kemudian setelah melakukan salat 27 kali, seorang tabiin niki ngimpi, Pak. Ing dalam ngimpine wonten pasukan barakuda sing nunggangi kuda niku lho, nggih. Lah, seorang tabiin niki nggih nunggang kuda dikejar oga ngenekno. Nggih, akhirnya ing dalam mimpine wonten ingkang dawuh sing pasukan sing berkuda niku pasukan ingkang nglampahi wong-wong sing nglakoni salat jamaah. Kemudian seorang tabiin niki nggih takok, aku yo nglakoni salat isya ping 17. Iya, kowe nglakoni salat isya ping 17 tapi gak krungu takbiratul ihram bareng imam, tapi gak krungu swara amin ketika sakwise maca Fatihah. Artosipun meskipun kita nglampahi salat jamaah ping 17 boten saged ngungkuli salat jamaah bareng-bareng. Paham nggih? Nah, para salafus sholihin juga mengatakan mensifati Sayyidina Umar niki saking nyesele Sayyidina Umar niki nggih sami, Pak. Meskipun menginfakkan hasil panen daripada kebune boten saged ngungkuli salat jamaah. Paham nggih? Nah, niki salah setunggalipun penyebab malaikat Jibril ingkang tugasipun beto wahyu ingkang mangertosi fadilah-fadilahipun pingin dados menungso, soale menungso niku saged nglampahi salat jamaah. Pun monggo kita jagi sarang-sarang salat jamaah kita supados saged sae tambah sae tambah sae tambah sae. Soale salah setunggalipun selain yang 27 derajat niku Pak Bu, fadilahipun nak kita niki nglampahi salat jamaah kita nggih saged belajar gitu. Kita sholat jamaah ningali, oh ternyata kok bahaya iki, ternyata ngene carane, berarti aku selama iki mungkin salah. Terus delok wong sing mungkin enak sholat kok ngene, tak takokne ning gini kae, Pak ya iki sholat kok ngene iki hukumipun dus pundi gitu. Secara tidak langsung ketika nglampahi sholat jamaah niki kita belajar, nggih, belajar nglampahi sholat. Kemudian malih nak kita nglampahi sholat jamaah niku kita saged lebih khusyuk gitu. Gini apa mboten? Nggih. Nak kita kula panjenengan iki nak biasane nak sholat dhewe paling suwe pirang menit to? Mending 2 menit. Nggih. 2 menit. Ya nak jamaah iso-iso 5 menit. Nggih. Dados tambah khusuk ngono nggih. Kayak ditata atine. Lah nikilah hadirin kang saged kawula sampaikan ing dalam kesempatan kuliah subuh niki bilih wonten kelinta-kelintunipun kula nyuwun agungipun pangasami wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti penyebab engkang lintunipun disusul kesempatan engkang niki kesempatan lintunipun Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن رب فانفعنا كاتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن والحمد لله رب العالمين. صلوا على النبي محمد.